gundule atos. Ora iki men guyon ya terus. Ya. Sapa kepareng nyekar panjenengane Mbak ngawuningani bilih ingkang sinuwun Prabu Kismaka menika pinanggih kalian Raden Gatotkaca. Mboten nganti jam-jaman anggenipun mangsah yuda Prabu Kismaka seda wonten ing pabaran. Mbakaken sangganing para wadyabala niku keparengipun Togog wonten dawuh. Aku urip diparingi urip karo Prabu Kismaka. Aku mukti diparingi kamukten dening Prabu Kismaka. Monggo kaya ngapa lapa catpane yen to aku patih ratu gustiku tekaning pati, kok nganti seprene aku ora bela pati. Ya mung merga nggonku ngenteni purnaning Bratayuda. Sawise paripurna Bratayuda jaya pinangun, aku arep ngudi tuwuh males lara wirang sedaning Prabu Kismaka. Srana aku goleki Raden Gatotkaca mboten ketemu. Ora ketemu, Raden Gatotkaca pun seda. Lho. Raden Gatotkaca wis tekaning pati. Sampun wonten perang Bratayuda jaya binangun. Nek sampeyan ajeng goleki Raden Gatotkaca mboten pinanggih Raden Gatotkaca, ning ketemu kijinge. Niku leres. Raden Gatotkaca pun seda. Togog wonten dawuh. Nadyan kowe iku ya abdi nanging kowe wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kaharan. Kowe apal marang sejarah, nggih. Yen Gatotkaca wis tekaning pati, apa kira-kira Gatotkaca duwe anak? Duwe ora, Lung? Duwe. Anake ya padha karo Raden Gatotkaca, jebles pasuryane ora beda. Jenenge sapa iki lho? Jenenge Sasi Mulut. Sasi Mulut dengkul maca Sasi Kirana. Raden Sasi Kirana niku wonten. Raden Jaya Sumperna niku nggih wonten. Anake Gatotkaca pirang-pirang. Ning sing jebles karo bapakne ming Ndara Sasi Kirana. Sasi Kirana mapane menyang endi? Nggih teng Pringgondani nggone bapakne mbiyen. Nek sampeyan ajeng males lara wirang sedaning Prabu Kismaka kok kali Ndara Gatotkaca niku ora ketemu. Ning nek goleki anake Gatotkaca enten. Ning nuwun sewu lho, ngatos-atos. Merga bocah niku nek miturut etungane dina niku sepriki lagi umur 13 taun. Sasi Kirana niku lagi umur 13 taun. Nek ana bocah 13 taun mangkethaki sirahe utawa mangajar utawa mangajapatine, niku sing tuwa-tuwa ora trima. Monggo Gatotkaca wis ora ana, ning bapakne Gatotkaca isih seger. Inggih menika Raden Werkudara. Nek sampeyan ajeng males ngudi tuwuh lara wirang sedane Prabu Kismaka, kok sarana mejahi Raden Sasi Kirana. Niku mungsuhe ora Sasi Kirana ning mbahne kakung. Mbahne kakung Ndara Werkudara. Yen Sasi Kirana ora iso hak pateni, yen mbahne melu-melu tak sirnake sisan. Nuwun sewu. Cecak nguntal cagak jebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Lho, sebabe apa? Raden Werkudara niku kondang mustikaning Tegal Kurukasetra. Sapa sing ora mati mungsuh Raden Werkudara? Kula critani nggih, minggir agak. Iya. Nggih, iki nek ora dikandhani ana buta modar bengi iki. Heeh. Kowe kok ngerti? Raden Werkudara niku bintang-bintange Tegal Kurukasetra. Niku artis. Niku pendak wadyabala cilik-cilik niku anggere rampung perang do njaluk selfie. Karo Ndara Werkudara niku tenan. Iya. Merga kondange teng Tegal Kurukasetra, nyawa pinten mawon pun gusis teka tangane Raden Werkudara. Monggo nek pun nggawa gada rujak polo niku diglindhingke teng Tegal Kurukasetra, wadyabala cilik-cilik 80, 120 mati kabeh. Mungsuh gadane Werkudara. Mungsuh gadane Werkudara. Ora kaya sampeyan, gada sampeyan iku mang tamake wong siji wae ora mati-mati kok. Mati tangi. Ha pripun? Gadane Werkudara beda.
Monggo nalika mungsuh Raden Dursasana niku mustikaning Kurawa niku nek sampeyan weruh ngeri. Lho, ngerine piye? Raden Dursasana dijambak sirahe, dipoteng-poteng awake, tangan disempal, sikil diblerek nganti tekan gulu, terus mriki isih diwajar kanthi montrot-montrot. Niku mawon gethihe Dursasana diombe kalih Ndara Werkudara. Diombe? Nggih, mergo tau sumpah nek aku iso mateni Wanu Dursasana gethihe tak ombe. Ngoten. Niku contone meleh teng Tegal Kuru Kasetra Senopati pirang-pirang remuk kabeh musuh Ndara Werkudara. Nek sampe ajeng bebeda Ndara Sasikirana, Raden Sasikirana konangan mbahne, wah ora jam-jaman. Sing rekoso kula kalih Togog. Lho, rekasamu Lenggawa batang buta kabotan. Ngeten. Lenggawa sampeyan mulih kabotan. apa dikira aku bakal kalah karo Werkudara? Mboten ngembe lho, mboten ngias, mboten ngilani, yakin mesti kalah. Pun, Jagad. Heeh. Niku tenan wong kula niku Bratayuda ora melu ning nonton kok kula. Jaman musuh Prabu Duryudana adu gada clang-cleng. Terus Prabu Duryudana dipupuk gada pupune sing kiwa buet. Duryudana nglekar. Ora iso apa-apa. Niku isih diremuk karo Werkudara. Brus nganti was ora wujud. Ngeri pokoke. Kula gak ada rekamane. Sama aja nonton apa? Ora butuh nggo ngopo. Lho tenan niku yakin kula ora goroh niku tenan. Sampeyan weruh kemawon wah sakniki bar Bratayuda niku Raden Werkudara niku mripate kaya singa barong. Abang nika. Niku nek sampeyan ajeng mani-mani ganggu putune, nuwun sewu. Sampeyan tambah gelar. Gelare apa? Almarhum. Ora dalah. Togog wonten dawuh. Yen aku ora males ngudi tuwuh lara wirang sedane sinuwun Prabu Kismaka. Cetha yen to Patih Bancana bakal ala pocapane nggih kepareng paduka. Bocah Tumenggung wonten timbalan. Ketapno wadyabala saanane ayo goleki menyang endi dununge turuning Gatotkaca. Putrane Kanjeng Rama Raden Setyaki, aku Raden Jayasanga. Raden Jayasanga, ya Raden Sanga-sanga, wedyan menangan. Sanga-sanga. Balik wis apa? Tumenggung Sunya Sekti, Tumenggung Sunya Sekti ya saka negara ing Surateleng. Raden Jayasanga Gonomparan iki barisan sapa? Lah kok dampyak kaya ngene? Barisan saka negara ing Wirata nderekake punden Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina. Lho, Pandhawa? Ya. Yen ngono eneng sing jenenge Sasikirana. Pancen kuwi uga klebu momonganku Anggir Sasikirana. Kon rene menungsane. Patih Bancana, Patih Surateleng bakal ngudi tuwuh lara wirang sedaning Kanjeng Prabu Kismaka. Sing nalika semana dipateni dening Gatotkaca. Mongko Gatotkaca wis tekaning pati. Sing kudu nyaur utange ya kuwi anak putune Gatotkaca. Mongko anak-anak jenenge Sasikirana. Tumenggung Sunya Sekti. Yo. Aku wis ketemu karo barisaning Pandhawa ingkang padha boyong marang negara Ngastina. Terus aku ketemu karo jarene satriya swala bumi. Sapa? Nek biyen Sencaki, nek biyen. Saiki jenenge sinten? Jenenge Jayasanga ya Sanga-sanga. Oh, anake Gok, anak Sencaki. Oh. Kuwi cah gleleng tenan kuwi. Kuwi umur 13 tahun wis melu perang Bratayuda kok, Gok. Oh iya. Kowe. Terus sampean gelut? Yo. Tak cokot ora apa-apa, tak antem ora apa-apa, aku diajar kok. Ah mesti wong ngayal kok kandhan-kandhanane. Mang teruske. Pandhawa niku anak entek. Anak Janaka cacahe 445 niku entek kabeh. Boyo cacahe semono tenan. Aku ya meh ngawur kok. Saking akeh anake mati kabeh, mergo jaman semono ora dijalukke urip. Oh. Anake Werkudara Antarja Gatotkaca Antasena ya mati kabeh. Oh iya.
Mula Pandhawa ki do ora duwe anak, wis entek ning Bratayuda, ning putune do tingil-tingil kabeh. Do gleleng kabeh. Putune Antarjaya kaya bapakne, putune anake Antarja kaya bapakne, anake Garukaca kaya bapakne, anake Antasena kaya bapakne. Tak cokot ora apa-apa. Mang damu mboten? Ora. Ah salah. Damu sik cokot terus jejeli lombok. Kuwi enak banget. Ora omongan ro dapur mulung. Jauh omongan tenanan kene iki diajar wong kok le omong sak penake dhewe. Mati ha. Gok nun. Antasena iki ndek anak gadah. Rupane padha bapakne. Wah jebles. Wonge ya sak penake dhewe srogal-srogol. Anake Antasena sapa lho? Hah? Anake Antasena Jayasena. Kuwi padha karo bapakne. Ora iso basa, ora iso ngapa-ngapa, ora iso piye-piye. nantang karo aku diantem pisan kowe semrepet. Bareng aku gletak dijloki wetengku ping pindho bluk-bluk. Wah, kok bakmi mau sore metu kabeh. Wis cilaka. Ku ngombyong eyang-eyang Pandhawa. Kowe pamer lekmu nganggo untu pasangan iki apa piye? Nggih, ning nek sampean yo lagi niki ketoke ketemu. Kula abdine para ratu-ratu sabrang. Rasa melu-melu? Mboten. Kula mbilung. Isih cilik kok bringosen. Lan kok karo Ndara Antasena Suwargi. Nek ngono kuwi sik kancane bapakku. Tesih. Iki yo kancane bapakku. Senes niku mungsuh. Lho, cangkem iki rasa kon nerajang barisaning Pandhawa. Yo tak ajar kabeh piye? Nggih mengke kula elek. Piye Om kok meneng wae? Aku kok yo tratapan lho. Moko tuwane tuwa aku. Ditendangi ra iku aku kok yo meneng wae. Niku apike wong tanah Jawa niku ngoten. Ngepake tangan ning karo mawa aji Jaya Kawijayan ben mungsuhe mbleret, mungsuhe ming mikir. Nikon Raden Jayasena. Mungkin nek nganti mbahne krungu, wah nyemelangi. Wah. Jayasena. Kok barisane rusak kene ngopo? Anu Mbah, eneng prajurit saka manca negara sing ngrusak barisan Pandhawa. Wah. Ora semono kuwi suarane. Karang yo ora tekan kaya. Sapa sing ngrusak? Ndara Jayasena matur prajurit teng mriko dampyak-dampyak methuke prajurit Pandhawa. Wah, bladang. Nyaut gada rujak pala. Wing. Sampeyan lagi tengok-tengok tutuk sirah sakane piur. Saking ngriki niki mlethek. Truk. Terus matane mencelat. Matane sapa? Matamu kuwi. Wah, Ratu Gustina kok matak-matake ora. Ngeyel kok kandhane ora. Mundur. Hah? Mundur. Tuk mungsuh abot. Se ora prajurite lho. Isine ya eceran. Ha iya. Ya minggu gayeng-gayeng wae. Coba diundang kono. Sinten malih sing ajeng-majeng mbelani Patih Bancana, mbelani Prabu Kesmaka? Ya sajake mbok menawa sampeyan sinten? Tomblek. Toko kok tomblok. Togak. Wonten dawuh. Mau sing bengok-bengok. Sapa sing arep maju? Iki aku Gek Senopati Pepecingan. Kono prajurit kaya ngene to lho iki lho. Engko gek lenggamnamu wae. Dengkulmu mlocot. Aku ora doyan kaya ngono kuwi. Aja pada udur. Aja pada udur. Sebagai kanca rasa pada udur. Tommy, Togok. pada piyak sak landean Mbak Tobat. Dikira aku wedi karo para satriya saka negara ing ngendi Gek? Wirata ya Ngastina ya Ngamarta. Wirata ya Ngastina ya Ngamarta. Ketiban cukurku. Iki maju perang kok nggawa cukur.
canda tak begagah tak kerok alon-alon lakon mati dening aku kowe aseme wis mempeng kudune cepet napa alon manut dodokane dodok ning gong babayan kembang cengkeng ora doyan aku kok suwe-suwe gila to rasa gila gek kowe iki mung gila mergane karo aku nek ngerti rasane tanduk kowe yakin sumpah bangane tok pluruti dhewe pasrahke pun gek majeng riko sampun jenenge sapa aku Jumina nek bengi Jumina oh awan karo bengi beda aku nek bengi ya ning sawah barang macul yo ngarit nek bengi dandan wedok gek nggih pun riko maju Amasura Marata Jaya Marata imbang yen padha-padha prajurit saka sing ngombyong Pandhawa ora tok delekke rambutmu tak perantasake tak berantas kula wonten dawuh Raden bebasan wis kentekan pengarep-arep nggonku urip nglambrang ana ing alas nanging tinemune jebul menungso sing jirih getih wedi mati kuwi dudu mung Kartomarma nanging jebul anak pendhita sing kondang uga miris marang peperangan Satama piye ya kene kowe tekan alas kene larah-larahe gage matura Satama nuwun sewu Raden anggen kula minglar saking peperangan menika mboten karana kula menika jirih getih wedi mati babar pisan mboten namung inggih anggen kula sampun boten kiyat ngraosaken dhateng seseking manah kula nyumurupi dhateng peperangan ingkang nyatanipun kathah para culika telik Mangindrajala ingkang dumunung wonten negari Ngastina ngantos para Kurawa dinten mangke kapuping Rana Madyalaga inggih dipun sababaken saking polah tingkahipun para hambek para wadul ingkang mapan wonten negari Ngastina Satama wonten dawuh kaya aja ngawu gawar ngawur dasar mopo kowe bisa matur kaya mengkono Raden kula ngawruhi lan kula sumerep mawi netra waloka culikanipun para sesepuh utamanipun Prabu Salya menika wong gerang sing ra isa diajeni miwah ra isa dipercaya ucape mawon kaya wong suci nanging jebul batine letek-letuh kebak dosa niku sing jeneng Salya nalika jaman Prabu Karna dados Senopati mengsah Janaka mesinipun Janaka menika tugel gulune ora bakal bisa dikukup nanging merga saka pokale wong tuwek Salya nyarengi pasing pusaka Kunta kreta dipun sengkrek wekasan jaran Hanjala lampahing kreta oleng satemah Kyai Wijaya Danu pusakanipun Prabu Karna lampahipun ugi boten pener jangganipun Janaka namung kenging gelungipun nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten raos kula kaya kepengin jangkau Prabu Salya kados kula kepengin nglangga waru wadukipun wong perang ora pantes diajeni pratu tuwek nanging lamis niku sing jeneng Salya mila raos manah kula sampun boten kiyat kula trimah minglar saking peperangan tinimbang kula weruh blegering mungsuh sing kekemul pepunden nanging sareng kula manah jebul sedaya pinanggih ngakal ketemu nalar Salya menika tresnanipun dhateng Pandhawa lair batos ngantos piyambakipun dumugi dados wong tuwa sing ujar lelamisan Ratu Mandaraka menika anggenipun nyebar telik sandi dhateng Ngastina mboten tanggung-tanggung kalebet Dewi Banowati menika ugi satunggiling mata pitaning Pandhawa Satama Kakang Mbok Banowati kuwi prameswari Koko Prabu Duryudana kena ngapa kowe bisa ngucap lamun Banowati mata pitaning Pandhawa tata gelar lair Banowati menika prameswari Ngastina nanging menapa Raden mboten mangertos bilih Banowati menika ugi ramban katresnan kalian Janaka wong wadon lobok kembene kendho tapiye niku Banowati katone ning Ngastina kaya wong wadon sing suci ning jane Sinuwun Duryudana niku kaya ngrabeni wong pelanyahan sing ora bisa dicekel atine ora bisa digugu cangkeme
wong wedok geleman sing kurugan derajat pangkat ana Ngastina. Pendak wanci Kang Prayoga tansah pepanggihan kelawan Janaka ngladosi lamaking wong bebojohan. Kanthi mekaten inggih Banowati niku klebet mata pitaning Pandhawa sing tansah atur kabar dhateng Pandhawa. Senopati ngemajeng wonten ing pabaratan miwah gelaring baris ingkang dipun gelar dening Kurawa, wekasan gelar baris ing Kurawa tansah saged dipun dadal dening Pandhawa. Mila Raden Blokasuta kemawon sengit kula kalih Banowati niku pun tekan bun-bunan klebet kalian Prabu Salya. Ning Gandeng Salya inggih pun mudhar teng peperangan. Mila nalika semanten kula nedya males ku dituwuh dhateng Banowati. Kula jujuk wonten ing Taman Ngastina ing pengangkah ajeng kula prawasa sak tutuk-tutuk kula nganti sak bodong ning kula awak kula. Nek pun ngaten ajeng kula dol-dol waduke ben mudhar ora lama ing menungso. Nanging nalika semanten Banowati saged oncat mlebet wana ngantos dumugi dinten menika dereng kepanggih. Raden, ancasing gegayuhan kula menika mboten ajeng mendha menawi kula dereng saged nglairaken niat kula melu ngregeti kawanitanipun Banowati miwah mejahi piyambakipun kangge males sakit manah kula dhateng Salya ingkang langkung wigatos ngudi tuwuh lara wirang dhateng Pandhawa badhe kula pejahi moko setunggal manus maning jajalanat. Ora ngira babar pisan jebul kaya ngono lelakone Banowati. Nganti kateman dulurku kabeh padha tumpes cures, kabeh mati ning peperangan. Swatama wonten dawuh. Wis nganti ketekan akal nggonku ngulir budi kepiye nggonku bakal malesmu dituwuh marang Pandhawa wiwit aku lunga saka peperangan. Weruh lampun kabeh kadangku klebu Koko Prabu Duryudana wis gugur madaning peperangan. Tekan seprene isih makantar-kantar ora bakal bisa sirep. Lamun durung kasembatan penjangkaku, puluh aku urip ana jagat nanging uripe Karta marma kebak cacat. Mula prasetyaning atiku nadyan aku mati nanging sak ora-orane kudu sak glintir menungso kang aran Pandhawa mati saka tanganing Karta marma. Piye Satama, Raden? Menawi gegayuhan paduka ingkang mekaten menika kala wau nama sampun gambuh kaliyan niatipun ingkang abdi. Mila dinten menika gandeng kabar sampun kula tampi bilih Pandhawa sampun boyong wonten negari Ngastina. Mila monggo kula dherekaken kanthi sesingitan nyaketi dhateng negari Ngastina. Kula pamekaken tiyang misaya mina kenging ulamipun nanging sampun ngantos buthek toyanipun. Garmu niti priksa dhateng kawontenan negari Ngastina. Lajeng ginakaken sandi kanthi sesideman. Kula lan panjenengan merjaya para Pandhawa mbaka setunggal. Mbok menawi kanthi mekaten saged kelampahan ngudi tuwuh lara wirang Raden. Satama wonten dawuh, kuthung nalarmu kowe. Kowe karo aku mung badan sepata, bebasanmu ora duwe kekuatan apa-apa. Yen manut gunemanmu mau, kuwi kudu Pandhawa, dudu Pandhawa sing bakal tekaning pati, nanging kowe karo aku sing bakal soroh pati, Raden. Sampun kuwatos. Kula saged matur mekaten krana kula menika tasih gadah pusaka ingkang saged kinarya piyandel anggen kula nedya ngrampungi Pandhawa. Tilaranipun sawarga Kanjeng Rama Begawan Durna. Pusaka nama Kyai Cundamanik menika ingkang dados sarana anggen kula badhe ngudi tuwuh males lara wirang pejahipun Kanjeng Rama Begawan Durna. Bagus. Bagus. Yen mengkono saya kumandel rasaku marang kowe Satama. Pandhawa ora bakal ngraita lamun ora suwe meneh bakal tekaning pati. Swatama wonten timbalan digelak lakune Prapteng Ngastina. Monggo Raden kula dherekaken menawi sarana Cundamanik menika tartemtu Pandhawa pejah belasah yen perlu gangsal sekalian Pandhawa badhe kula. Wis ora yo saiki malah saiki rumangsaku HP iki karo kebutuhan sing nomor 1 tinimbangane sego e. Lho tenan lho. Ora iso madange anggere nyekel HP kaya wis warek-warek kok kae. Ha iya. Saiki ora kok ming piyai-piyai sing padha kerja ning kantor. Ngarit wae nggawa HP kok. Ngandani kancane, "Lho, kene lemu-lemu, kene lemu-lemu." Mrene ya, mrene ya. Heeh. Kene sukete akeh, kene sukete akeh. Do mrene ya. Ayo karang ya komplit kaya reng. Arep delok apa-apa iso. Tuku kathok, tuku sepatu, tuku klambi liwat belanja online ku iso. Aku tau tuku kaos didoli wedok. Lho, didoli wedok. Kaose kaos wedok nek belanja online ki ora disethike tenan ya nyemelangi lho, Tru. Ya kadang kala kecanggihan media massa. Lho, media sosial ki
iso dienggo kebutuhane awake dhewe nek ora ngati-ati nyemelangi. Ha iya. Tuku sepatu, wis dikirim dite kadang kala sok ora diterke. Ngono kuwi kudu disethitekke tenan lan kudu nganggo apa jenenge iki toko sing terpercaya. Ha iya. Sok suwe-suwe Pak Parman ayam goreng iki dodol liwat HP. Heeh. Tuku ayam goreng teri wulu. Nggo ngopo ora wulu-wulu. Ya, ayo reng seneng-seneng. Suka-suka parisuka. Ha iya. Mumpung sindene kawit sore mau lagi sebagian sing digunakake. Karang yo ana Mbah Waluya dadi ora iso ngaturke sinden kabeh diaturake. Heeh. Ya saiki kandha nyambut gawe, Truk. Ha iya. Lah wis ket mau ki ya wis nyambut gawe. Nek rak urung nembang rak kayane iki kok remeng ora ana gawene. Ha iya. Kon nembang boko siji sing kepenak sing gumyak. Ah iya. Yo gawe yo. Heeh. Iki engko ya kudu nganggo bawa kakung lho, Truk. Ha iya. Mergo iki penggironge anu anyar. Oh. Pekiran. Heeh. Penggirung biasane Mimisen. oh Mombeng iki wis wirunge mung digedhe kae sajake wis ora kuat daya tahan tubuhe bendina melek. heeh. Ngendikane bapak sing pidato mau kok Agustus Barboto ya, Truk. Ah iya. Sprene iki. Heeh. Mula nek ora daya tahan tubuhe kuat aku wis weling karo kanca-kanca ki takon ngombe. Ngombe kok ngombe. Ngombe vitamin. Ah iya. Daya tahan tubuh. Heeh. Arep mangkat nyambut gawe iki lebone vitamin apa B komplek apa komplek perumahan. Ah iya. Men sempal cangkeme. B komplek kok komplek perumahan ora. Kuwi bleng ngono awake seger. Ah iya. Tawa jamu-jamu ning aja jamu sing model apa jenenge iki diplastiki kae lho, Tru. Heeh. Jamu sing peresan. Ah iya. Kuwi sing anu tenan, alami tenan. Iya. Monggo saiki angel sing dodol. Ah iya. Kunir asem, Heeh. kunir nemu giring. Ah iya. Kabeh mawa kekuatan kuwi, Tru. Ah iya. Oh iki te gumune suaramu bras ora owah ki mergane apa? Lho, aku ora ngerti kok. Anu apa jenenge? Jamu godhong tela. Oh. Kok to? Kae dombe. Arep mangkat mayang kae dombe jamu godhong tela tanpa dicampuri apa-apa. Utuh godhong tela dombe. Weh. Kuwi nglonggarke tenggorokan. Weh. Ngono ya, Gong. Heeh. Nek arep luwih resik tenggorokane dicampuri ayakan wedi. Weh. Kuwi engko dilek kresek-kresek ngono ngilangke anu jenenge regetan ning telak. Terus dicuri semen sithik, ngono ta? Men wetenge atos. Terus ning kari nithiki kaya kijing, heeh. Cah kok aneh-aneh lho senengane ra. Ya wis, syukur. Ya rek yo. Ya, Nembang sing kepenak, ya. Kowe sikik urut tuwa. Mbok sekali-sekali urut 6 terus ora ngajeni karo sing piyai sepuh urut tuwa. Engko le gara-gara ora kokean iki lakone dawa mburi. padha nggon aku dawa mburi. Senengane kok nyambung-nyambung ora. Ah beda karo tak gareng ki dawa ngarep ya reng. Ha iya. Heeh. Engko diteruske critane. Heeh, mau Pak Lurah ya pasrah karo aku. Heeh. Sing pun tau napa mawon Pak Lurah teng Lugandeng. Wayu katentreman karo parikesit jumeneng nata. Weh. Iki tok jupukke lakon apa? Iki Asatama nglandak. Oh. Asatama nglandak. Asatama nglandak. Berarti engko nganggo matekke wayang. Ora apa-apa santai wae wayang ki ming kulit kok dipatekke ngapa ta? Pengetahuane piyai sepuh biyen ki nek matekke wayang kudu nganggo sajen. Nah, iki tergantung kebijaksanaane panitia. Oh. Disusulke ya ora apa-apa. Pemora gelem golek ya dimentake kabeh tak gunggung sungsung 800. Wah. Gundule atas. Ora iki mung guyon ya, Truk. Ya. Sapa kepareng arep nyekar
Penyane, Mbak. Dolanan kok HP. Ha iya. Mbok dolanan liyane. Nuwun sewu, Ndara. Kabare pepunden kula Pandhawa sampun boyong wonten Ngastina. Iya, pancen bener kaya mengkono. Kakang Semar mundi dawuh timbalaning Kanjeng Hyang ing Wirata apa dene Kaka Prabu. Gandeng Pandhawa wis antuk kamenangan jroning Bratayuda. Mula aja nganti dadi pengantu-antuning kawula Ngastina. Tumuli mengko Pandhawa bakal lenggah ana ing Praja Ngastina, Kakang. Ah, syukur, Den, syukur. Kula kelingan Bratayuda niku kaya-kaya Pandhawa niku mboten ajeng sugeng. Ning nyatane dewa niku adil, ora ana ala ingkang tumama ing becik. Nadyan Kurawa, Ratu Suruhan pinten-pinten atus ewu cacahipun ning sedaya sami sirna. Saking ngastanipun ndara-ndara kula Pandhawa ingkang damung sekedhik anggenipun sami sabiyantu. Iya. Kakang Semar kabeh saka kamuraning Wang Mahanasa. Leres mekaten. Wah. Kowe jaman semono mateni wong pira, Tru? Ya nek ming 30 wae ana. Prajurit Ngastina mati mungsu aku 30. Aku ki mbiyen ya ora ming meneng wae kok, Rek. Melu perang. Wah, iya aku ya weruh kowe nggo bendu ngalor ngidul. Tok nggo ngapae, Tru? Ngunjaki degan. Jare nggo mateni Wadyabala. Ya nek ketemu Wadyabala Ngastina plathok. Ketemu Wadyabala Ngastina plathok. Kowe mbiyen mateni pira? Aku mung wong telu wae picak. Ayo wedi kok aku nek kon nglut awakku mung kaya ngene kabeh iki. Ha iya. Kowe mateni pira? Kowe mung cah sithik-sithike do pamer. Weh. Kowe entuk pira gong entuk wong Ngastina cacahe pira prajurit cilik-cilik? 300-an tang puluh ya. 300 wong tok pateni. Heeh. Wong-wongan lho. Wong-wongan dengkulmu mlocot ora. Digatekke tenan kok. Nderek remen, Ndara. Iya, ana kawan Petruk. Mula Kang Sangga kuwi Kakang Semar. Dina samengko aja nganti kesuwen. Kanjeng Ibu tak derekake prapta ning negara Ngastina. Padha miwaha sarta melu mangayu bagya marang kamenanganing Pandhawa, Kakang Semar. Dasaring Sang Arjuna datanate pisah kelawan ingkang winastan Wanawasa. Nadyan sangganing para cantrik saptawarga wis prapteng marga ageng marandene Sang Arjuna tasih mapan wonten telenging wana kedadak ingkang kumrosak medal saking grumbul kinenten satu kewan galak parandring mangke saya cetha pelajari tanah sanes kejawi amung Prameswari negaring Astina Sang Dewi Banowati semune ora kaget Dimas apa siadi pangling kawan kangku Mbak Yumu aku apa siadi pangling awan pun Kakang Dimas lah kok dadi ora ana apa-apa Mbak celok saka kadoan ora Dimas ora menyat saka pelenggan Mbak tobat iki Mbak Yumu Banowati Janaka Kakang Mbok Banowati awit ramening Bratayuda aku dipoto-poto Swatama bakal digawe sastra wirang kawekasane aku iso lolos saka regemaning Swatama tumuli aku tekan kene iki Dimas Kakang Mbok mboten namung Kakang Mbok ingkang gadhahi pangraos kados mekaten kados menapa tumlawuhing raos sasampunipun paripurna Bratayuda mboten wonten ingkang gumana musik wonten telenging manah kula kejawi namung kados pundi kawontenanipun Kakang Mbok jagat menika kadidene suwung menawi mboten saged pinanggih kelan paduka Kakang Mbok Banowati kan dumugi wonten tengahing wana nalika semanten kula dipun potho-potho dening Swatama saderengipun Bratayuda purna lah tobat Kaka Prabu kula badhe nyuwun dawuh kados pundi lamanipun Bratayuda sampun paripurna inggih lajeng kados pundi kawontenanipun Kanjeng Sinuwun Duryudana Sinuwun Prabu Ngastina sampun ngapupuh ing Rana Madyalaga tegesipun sampun gugur madyaning peperangan tobat Kaka Prabu Duryudana gugur inggih mila mekaten mila sakmangke Yai Ratu Banowati paripaksa dados putri boyongan Kaka Prabu kok sik to aku tak rembugan sik
Kakang Mbok Banowati menapa pantes dados putri boyongan Janaka? Yen sawijining negara wis bedah kuwi tegese putrine dadi boyongan. Kandhinan Nyai Ratu Banowati munggah ana ing kreta. Diderekake prapta ning negara Ngastina. Kahananing Nyai Ratu Banowati ngedeng gerbini kaya mengkono mau. Si Adi kudu tanggap marang Sasmita supaya aja nganti digodha dening sapa wae dikeparengake mapan ana negara Ngastina ora ketang amung sare ana ing emperaning bangsal pengrawe Janaka jernyatane Nyai Ratu Banowati isih wujuding putri boyongan inggih ngestaken dawuh. Nah itu lho mekaten monggo Kakang Mbok kula dherekaken batobat Kakang Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kakang Prabu ayo Janaka monggo Kakang Mbok kula dherekaken.